Lajung nggih nyelumaksana ing sinuwun noton Durwati kadheraken ingkang rayi Raden Setiwu. Tuwin ingkang putra Raden Gatutkaca, saha Raden Antarja sumrambahing para wadya bala. Ingkang ndherekaken marang tindakipun kang sinuwun mawat ing kraton Ngastina Sumedya nyobi marang kasekten loro Begawan Guru Ndaya. Pangreso ngambahing jumantara. Awis sedyan ingkang sinuwun sesarengan marang ingkang rayi Raden Sediwo. Urut ing margi tansah ginemraras gandarasa. Pangudarasaning penggalih amung semedya bingkas marang laku ning angkara murka. Telenging kacintakan ingkang dumunung wonten ing wewengkon negari Ngastina. Marmane kang sinuwun Tandrawati tunggaling Narendra panuksmaning Sang Hyang Wisnu senajan to ing krunampi cobi yekti datan sinangling mawas marang kawontraning jagat kang katempuh dening Ratu angesti marang dewi panguwasane Sang Wisnu sateman nimbulaken pangaribawa goro-goro ing langkungaken. Eka bumi Dwi sawatri gunung catur samudra Panca taru Pangunan Sabto Pandito Hasto Tawang Nawa Dewa Dasa Ratu Iko bumi iko wilang sawiji bumi kang minongko dadi piku kuing janmu duwi sawah duwi wis ngarai wilangan loro sawah kang tinanduran buku tri gunung tri telu gunung piku kuing jagat catur samudro catur wilangan papat samudra ngebeti bawono Ponco taru ponco wilangan limo taru gegudungan sapangunan sapilangan enam pangunan papan panebaning satu Sabto Pandito Sabto Pitu Pandito janmo kang gentur tapani Hasto tarang hasto wilangan walu tapani ngakoso nowo diwo nowo wilangan songo diwo wis ngarani watak tetungguling janmo kang garbi watak songo Dosa ratu dosa wilangan sepuluh ratu kami nongko dadi piku kuing negoro angayomi marang poro kawulo dasi sandraning goro-goro bumi gunjang langit marang tangisi bumi langit tangisi bumi lindu sino kaping pitu ketigo dawa lemah bengkap leduk mangampak panjeling sapi kumarang tanam tua keh mati kapentang telo minong kesatan waris satu tanantuk bugo gagrak roning mandiro Tangising langit udan berasal mongso banjir bandang tanpa sangkan kelubung pating palengkung tejo mangkoro-koro dedet irawati gunung guntur longsor tarung podot ini gunung lemah blegak manduro geng belasah pindo babatan pacing guru-gurito jagat lirka giri-giri Kamaning guru-gurake pandhita kang sawang ngeningaken cipta ratu-ratu kang semanuwun prandhi datan katarimu mulat marang bumi lan langit yayah tangkep-tangkepo lintang pindurinun toron-tori dadatit pating kelawer selarat taun pating selorot suraning kawah gumaluduk tirta kang kinebur keburu yayah kinucak kucak gambira loyo akeh dewa kang samyuket kantoko widodari lumaris anjile kepati mulat gunung jamur dipokoe bujat-bujat lawang selamanang kepiah bujat-bujato menceng woteng ugalagil
panggroning sapi gumarang pangakak ing sang wahanan to buga petit kupat kapitan Yayah petut pendalin tinggal kaci pingan sang pramati preso kawanan ing goro-goro nyandak tirta kamandanu katetesaken sirep padha saiko sirping goro-goro punang swara kang tanpa sangkar jumeguring kakoso pindho swaraning gundala sasra gundala wis ngarani gelap sasra wilangan sewu kaya gelap sewu muni bareng kaya bisa mbelah-mbelano bumi swaraning goro-goro kang yekti minangka ngurmati marang mijiling para perpat pono kawan kang sami gegojigan wonten ngoro rombo Oh,
Jobo karo kancane. Apa iki tembang? Rame-rame tetembangan sak karepe. Kanca ayo kanca, kanca ayo kanca, kanca sing raitna, ayo mundur desa. Thank you.
tembangnya apik, waranganane becik, ning kok dadi tembang iki mau kok ora ana suarane lanang. Apa ndadak nganggo dikemando apa mergo le ora nyuwara ki jalaran saka kuwargeng. Ayo coba jajal. Wong genawe ditata sing ngempul ana dhewe sing enong ana dhewe sing dadi wirok swara. Wira. Wis ana dhewe ya saiki perlu tak kompakake kanggo isen-isen trimbang ming ngomong-ngomong kosong. Tak kon melunge wangi bengok-bengok idep-idep ngemboske weteng. Aja kuwatir lho. Perlu tak kompakake antarane para ibu waranggana lan para bapak pragusa. Pradonga. Nganggu kode nek tangane iki nglembreh ngathungi ngono ki. Iki genah yen swara wedok. Nek le ngathung ngono, iki genah atungane wong lanang. Ngene iki iki sing jenenge senajan ngathung nek ngono ki sehat. Nek ngathung e ngono ki ngathung sing wis ora sehat. Ya coba saiki adungane tak sehatane. Mengko urung-urung andang ngathung. Akeh gambarke kok sandang ngathung nek pancen wong. Wiwit sangka petape ketan. Nganggo swara kakung karo swara putri. Saiki kode swara putri. Ning ya meso isih ana sing elek. Mergane ora ndelokke adungane tanganku. Awak sing didelokke adungane kene kok adungane dheweke sing didelok ya ora. Nggenah swara ngono kok. Oh iya. Nunggal dene waranganane ya. Tangane ngono kok sing diingetke iki nek pendak nek ngono. Wong genah swara ngono ki, oh yes cilik kok. Malah sing loro meneng. Bareng ngadung ngono muni ya kok. Sing disenengi kok ngono. Kowe ki omong ro sapa karo kanca-kanca pradonga trimbangane nganggur. Tak jak omong-omongan. Gawe kagol wong areng ngaso. Bengak-bengok sing ora kene iki agek ngalamunke kahanan malah. Bengak-bengok wis ngerti dhewe aku wis ora lawa ijo ora nyanding anak ora duwe bojo. Anak bojomu akarang nang Sumatera. Mulane nganggo kacamata barang. Kacamata kamelah kunyile kanggo ngiling-ngilingi dek. Ana supir wedok kae.
Wong supere kok dilingi-lingi. Kok tak lirak-lirik kok. Delok aku kok wani kok ada rasa. Sing nang ngendi? Sing nang motor wingi anane kae. Dhe'e maca koran aku terus linggo jejer aku tawani maca mongko ra iso. Cilaka tawake aku pasrake sah tak ketoki tak nggo garet men. Reko-reko ora iso maca kok bagus ilang iling delok. Lah wong kene ndelokke gambar e. Darane melu nempel maca. Nggih engko Mas nek ajeng maca ngono aku wirang aku kaya ngapa wis. Ora beda lek aku kacamata. Kae tak nyang karo tengahmu ra oleh. Dan kebangan. Le murih temen. Karo tengah ae. Wah ning aku bareng wis dandan ngono kuwi ngilu aku malah kok pemuda aku. Dasar rambutku berintik. Ya. Hemku setelikan, katokku setelikan, serandalku pedot siji. Wis ora usah dinggo wae, serandal pedote kok dinggo. Ayo saking nyusul nembang aja ming padha omongan nganggur, wong Bagong digugu. Bagong wis ora usah dikandhake wong kebangeteng kok. Omahe iki mojok dhewe ngono lho. Wis kon pindah ngumpul karo kancane kok ora nggugu. Nang kono ya urip dhewe, awor kancane rak glendeng-glendeng rak. Dengkulmu mlecet. Anak aku awar kancaku mengko sak mongso-mongso aku kondur gawa sekaliang. Didarek-dereke karo Prameswari apa ora ngisini-sini amang tene mengko njur. Dijaluk karo Kiyi sing nyerkengkeng Kiyi. Wah. Nanti kok bojone ki ayu-ayu apa. Aku gak trimo dhewe ah. Nek rendeng malah kungkum. Ora tau lumlu. Ala kami tena omah kok lor kidul wetan kulon banyu kok ya kerasan-kerasane ngono. Gene bebek kan nang banyu malemu-lemu. Wong kok padake bebek. Ayo nembang, Reng. Kowe mau nembang apa? Campur sari. Ya aku mengko genten tak nembang sing apik acoba. Campur sari iki sing muni kepiye? Sore-sore nang jaba karo kancane ngono kae. Oh bener muni sore-sore nang jaba karo kancane. Rame-rame padha kentong omah kobong. Anjo ayu kanjo-kanjo sing prayitna ayu mumpung desa lawang kowewe. Awale nembang iki blasak-blasak kok nuturi wong kok ngono kok nuturi. Wong tuwane semono kok gending campur sari kok ora jajal gending campur sari jeneng iso. Jajal, man, egong. Saru ngisen-isen ke. Nang paran kok buka mewadi. Ayo jajal nyarono, songo. Tembang apa? Kae lu nganggu lancaran. Ya coba. Tak krungu. Sing apik coba aku mengko anger seneng tak melu tiru-tiru aku. Aku sing nyaron wis. Nino. Mengko ora. Gurung-gurung kok nino. Wis rampung wis. Nganggu lancaran mesti becik. Thank you.
perjuangan carane iki nek nganggo tutu angsara napa ayo nong nong no ninu nang nang anu no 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 nu no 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 nu anglemu nyaran wae ora bener kok ngono kok wis watone angger ana jejerane ora mesti bener amenang lirik kok ayo iki mau jenenge tembang apa kae lu kae ayo kae lu ku Kae lo kae nanu kan terus kene bang mana nanu ora wae lah ciloko kiyaine manu tuti mrene ayo lunga yuk ya ya tunduk gagating ngarang Trisundi winayang ngejati kapat mongko Kalimo candolong mongko kalimo candolong ae ono leng-lenging jagat sanyoto patu-pati ulolanan agar rawak-rawak wardo wening sir pocap goro-goro ingkang bisa miwitilan mungkasi ponang goro-goro jawut tomangi jawantah iyo sang yang ismoyo iyo kilurah semar bodro noyo iyo noyon toko iyo margo iwuh iyo sang bugo sampir singkating carita marmane saben miyos kinaryo tondo tengarane nganggu kocap goro-goro awit mitra sangka pujangga rikala jaman tumurun ana mercapada pisan kilurah semar bakal pinatah momong turun bromo pastapa ing ngaran Bambang Bermanu dumadine kilurah semar badraraya nimbulaken goro-goro ing langkung ageng duk rikala miyos sangka ing
Padhepuan Karang Kabulutan dedunung wonten madyaning ora rombo mulat kanan kiring tan wenten gumlibetipun ingkang putra tetigo. Pungun-pungun tiasiro kelurah Semarbo Drunaya katon anggun raras. Nggene semedya medharaken pangandikan pangudarasa kang kawijil. Mangsaku aku iki wis rumangsa cukup yuswaku. Prandene saben aku mijil sangka ing papan padunung aku ana tengeng ora rombo, mesti ana krungu tembang ngalembono karo aku. Gambarake aku iki senajan tuwa sih mutuk. Katitik songko tembang awit panjen ora ana. Tembang kok gareng iku, petruk iku, utawa bagong iku ora ana. Sing akeh mesti semariku lah. Pamomong Wijiratu ya aku. Mongko Trang Widatama. Tetep pengalem bono mau bisa gawe merangsang. Pamikir kue mugo-mugo ingkang nembang mau banjur kepencut karwa sing jenenge keperanan songkol dasar tembang. Sing tak senengi kaya ngono. Ning iki bisa kelakon ana wong sing meri iki. Banjur gawe rupaka tembang sing isine tumari. Ana sing gawe tembang ngono kuwi sesuk. Mergo kepengin semariku. Lah wong bocah antas padha pating regejek ana kene kok teka wong tuwa. Mak jedul podo minggat tanpa pepoyan. Kowe nolo garuweng petruk lan bagong kowe podo mreneo ger. Ngelingono kewajibamu kowe iki ming pono kawan sing isini duwi kewajiban momong bendoro. Menungso apa. Coba tak reng-reng nih wong anak kulanang teluk monek ora tak tembang ke lengkoro gelem bali lengkoro iling karo wong tuwa tak ora kelakon mbajur eng iling marang pegawehane anggere muni minggat ngono kae wis ora pepoyan mongko lungane si bocah tanpa pamit karo aku ana resiku ngomah sing nanggung jawab wong tuwa.
Lah kuwi ana kono kuwi lho. Mongko si Bagong kae bocah ora urus angger minggat pirang-pirang dino tanpa nganggu perhitungan iki apa lah kulunga bener apa luput munggu karepe dhewe. Mongko ninggal bojo meteng. Hei, Tulik. Kowe padha bali mrene netepana marang kewajibanmu dhewe-dhewe nggih. Wong tuwa anger anu kon klengkang-klengkeng. Mongko aku nek nembang dhewe ora dikanteni karo waranggana. Ora serem. Coba tak tindinge tembang aku. Adoyono tak nembang o tembang aku. Adoyono tak nembang o tak nembang o petis manis sarine koco benggolo. Yang tembang ini dipikir-pikir kok kaya ana tegese. Ing atase ming petis manis kok dadi api. Sarining kojom kaca benggala aja ngucap nek durung nunggal surasa. Ning pancen ngono kuwi sing tak benerake iki aja grung ngucap ngrasani yen durung nunggal surasa. Ora kaya anakmu sing gemblung ae. Urung tau tepung, urung tau nunggal rasa, urung tau sak pejagungan. Wis cenanangang ngangseni wong tuwa. Lah wong bapakne kok dikangseni ki rak ora pancen. Ngejak dolan kok karo bapakne ki rak ya kon nglimpekke mbokne arak ya. Arak bocah edan. Sujono aku ki wong tuwa. Suci nalarku. Aduh yono tak nembang o tembang aku iki. Aduh yono tak nembang o tembang aku. Tak nembang o barat madyo. Jijukuk toto gelar pancen apik. Barat Madyo Sri Maha Prabu Pancala. Giyo kepingin ngestu padha mring iwang sukma. Awit wong kuwi yen wis kulina rasa. Sing digulawentah ing batin tansah ngestu padha marang iwang sukma. Tegese gelem ngeningake cipta nggugah kawruh sing kira-kira kuwi rada kena kanggo cecekelan. Dadi wong urip ana merca padha kuwi nek iso kuwi kamurkan ana nggone dhewe nanging senajan to kautaman padha nggonana. Estinen. Aja tiru anak-anakku. Nggon kamurkan diterus-terusake penggelibengan ora kendhat. Ning sing nggon muni kautaman ra tau digugu ra tau ditiru. Kaya anakku sing bedhedeh kae panjenengan. Kae ora tau kok muni nindakke kautaman ki. Sing cok ditindakke ki kejaba mingling ngapusi ora ana. Lemune njaluk sangu disangoni ora minggat. Digoleki ndelik. Kae. Ora ndek puna untune meling-meling. Aduh yono tak nembang ngomeling. Mah kleru meling-meling lek ku nembang. Aduh yono tak nembang ngotembang aku. Karurik emo, carmo pinindo calmo.
ngene iki mbane tengok-tengok tak nyinom parijoto. Pelok peloke Kang. Sinom parijoto diwiletke rangkep karo tetenguk ketok kaya nikmat. Pekara anakku do teko luweh ora luweh. Aku nikmatake srawung karo para kanca-kanca lan para ibu-ibu waranggon. Wah. Angger kru gending sinom parijoto kelingan jaman aku sok didadekke tukang gandrung. Nano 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 nano. Pak persani lima gilu nek iso niru aku rebape. Ngek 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 ngek. Monjo temenan ya. Dasar kanca-kanca prigel kambatane iki ana-ana wae. Larak disampir ke omahe cerak rang ngampir ke eman suguhane. Aku semono kae kok mampir kabeh apa ora? Mongko gek pangane pirang-pirang. Apa ora nyebah nek ora tak ala baune gelem-gelem makani wong semono kae. Do sing sabar. Aja do kesusu. Sawae lemu parine jembar-jembar kuwale. Wah, panjenengan nikmat tenan iki. Kok kalingan jaman aku dadi sadibei, Pak. Tembang sepelen kambatane iki mau ning apik iki mau.
tuku kupajan ure wis tuwa menawi kula lepat nyuwun pangapura gogo iki. Nek ling nggon njaluk ngapura iki ora apa-apa ling gogo iki. Tuku kupajan ure kok telu menawi kula lepat nyuwon-nyuwon tahu. Hei, rasanya saya njaluk sangu. Tak utangi neng anak i. Awang semono kae kok arep njaluk sangu kabeh. Apa apik iku bar gara-gara bubar apa piye? Aku manut aku. Apa iki mau? Golek kecik nang tengah kali digawe becik ora niteni iki pancen apik. Ya kuwi jenenge wong burok kok ngono kuwi. Nek guyu seru dhewe nek gero kisare me. Allah Allah. Usi usi usi. Sing dibotae kok meh sing digongke ming le guyu. Neng kene ora kena ngiling-iling motor. Wau napa Pak? Heh? Mpun wau. Eh, lah bocah ora genah. Ora ngerti lemu mak glibet teko-teko bedekes nang arep anakku. Rumangsaku ketoke mung piyambakan kok gergerang. Eh, lah iki apa karo kanca-kanca rombongan? Pak Jak Sinom Parijoto. Wah, jan nikmat-nikmatake gending wong tuwa kuwi nek ora tak hibur bendina pikirane sesuk gelis mati. Nenek pikir aku tak hibur terus, mbok menawa nyawane kerasan terus. Tukono semir le, tak ngene nyemir rambut. Kelakuane sora. Mbok sapa anane niate wis diparingi rambut putih iki ya wis. Sak anane ngono rasane dadak reko-reko. Ayo ketara arep nduwuri rengkane untune entek. Padha wae le tuwa. Tukoke iki duwite saka dengkul apa? Anggepe untu ki murah ngono apa? Aku tukokno sing mas. Tak ngone ngasemi mbokmu. Amangka si mbok picak ora. Reko-reko wae ora. Pameran tuku mas kok nggo gawe ngasemi si mbok. Kowe iki senengane iki kok.
karo wong tuwa cok wani wae. Areka-reka kowe iki, Pak, ora. Ana panjenengan dasane ing rumah saya tuwa kra ya. Wong tuwa ki anane mung arek neguh karo sing gawe urip. Muga-muga wis nek ditimbali ana ngayunan padha ka aja ngani kesasar-sasar nyawane ngono. Reka-reka wae. Syukur ina wengi nenekung marang dewa. Nyuwun pangapura. Muga-muga keluputan muri kala urip dilebur dening Kang Murba Dumati bisa pinaringan padang. Ngono. Prek. Mulang karo wong tuwa druhun. Ngelmumu ki ming sak ngisore delama aku. Ayo gendeng sing apik. Ben bapakmu kerep tentrem pikire, ayem nalare angger kowe gelem nglipur bapakmu kowe manut karo wong tuwa, tak pepuji. Kowe dadi bocah sing utama. Ning angger kowe ora nggugu karo tak sepatani kowe. Mosok ora kira, ayo kira apa ora? Lah sak uruke disempatani kowe kira. Nyepatan aku ae nyepatani kowe rembes ya sak nalika rembes dadak. Hanya mripate rusak. Aku tak joget ya, Pak. Heeh, sing apik. Mangrungokke gending kula mesti nyambleng sak dhuwure Sinom Parijata. Narak ngono. Sing apik ya, Le? Nggih, Pak. Rada mundur, Pak. Heeh. Coba. Iki niate uyon-uyon kok iki. Ora goro-goro ning uyon-uyon. Ah iya, Kak. Awitene ora nggo uyon-uyone. Ora tak tebas nang nggon goro-goro ngene iki. Kentekan tenaga aku. Iya, Kak. Wes, ayo gek gending. Anggih, kula tak gending. Samaan wae nembang napa, Pak? Aku nembang barang miring. Wih. Wong tuwa tembangane senengane ya nggon barang miring. Barang miring kuwi ora kok njur tembung elek ki ora pancen jenenge tembang kuwi barang miring kagok ketanon ngono. Barang miring barang mloya ngono. Larase slendro ning swara minir kaya dene pelok kuwi jenenge barang miring dengkulmu amo. Ora kok wong tuwa senengane barang miring cengelmu dekok kuwi. Aku nek ora tok warai ya. Angge kula tak nembang. Adoyono tak nembang iki maning. Lah kuwi padha karo aku. Ya kuwi sing jenenge barang miring, kuwi barang miring. Awit kuwi njukuk tintingan nenem karo jonggo ngono. Adoyono tak nembang tembang aku. Tembang aku semut seto pas semone wong anindro layap-layap jroning nektro katon siro. Ya ini semarnya nembang barang miring rumah sangkolo senenge rasa jamak-jamak. Lo semar panjang senengane tembang wiming kuwi barang miring barang mloyo. Lah ilok mangsane dandang gula aku dituturi mbokmu. Awet cengkoke diklerokake aku. Mula saiki ora nembang dandang gula mbok melu. Wih, malah pinter karo si mbok kuwi ra ya sira. Gending sing apik tembangan kuwi ora plutok. Bacut-bacut ki awet aku mau wis nembang barang miring umpama kowe nembang ora weruh ming tak bedheki ya ora. Ning ya bapak gunjing miring wis kepenak Pak ya coba. Mudi kudu waspada lan eling. Rajanan karo para pemuda kang setia tinelastari widodo rejak tekan rejak para pahlawan aja sungkan kene ngabdi kemardikan Yeah.
Pertiwi. Jenenge gending apa? Yen cara nggone dhewe sing jenenge gending gunjing miring. Nah, bener, bener. Ning ana sing ngarani gending kijing miring barang ngono. Nah, iya wong kuwi calone dadi ndawa yo dadi gending sekaran jumplang. Kowe lah tenan kok. Nek ora andel wis buktekno nang tulisan gending ora ana sing ngarani yen iki gending kijing miring ngono. Ya aku nek carane dhewe ya gunjing miring. Heeh. Ki moko nggon ngarepake gong moko ana sing ubruk. Ki mau jenenge pernesan gobyog gunjing miring anggere dua lolo. Dua lolo ki girungan piye to? Dua lolo ki wong biyen ki ra goblok to, ora ana girungan. Tegese ki ora ana nut-nut saiki ki rak model saiki ki mergo wis padha dirubah. Nek mbiyen iki girungan iki sing senggakan iki sing oka-oka capne dua lolo elo ya elo la pengawan solo ngono barang. Senggakan kok pengawan solo. Wela tenan kok saiki iki sebab ana gending-gending anyar kuwi yo girungan kuwi senggakan diapik-apik nek mbiyen ya dua lolo. Ah sing muni dua kuwi wong pinter tegese dua kuwi loro ah sing nirok iki wong celat rak ngono. Dua kuwi loro, dua kuwi lolo. Nah, krungu para piyaga. Yu tinggu sing gak andu lolo, ngono. Ngono kuwi mergane mbiyen ming wong celat muni dua karo loro dadi dua lolo. Uyagane oleh do tengen ngono lho ngruwe wong. Wong celat kok do dirungokke dicatet iki nek ora pancen wong sing mlantip ra ora. Ane pancen kanca-kanca piyaga kuwi anger muni mlaku-mlaku kaya wong edan dicatet ya. Are nyateti muni kuwi upama to kae ditukokake. Wit. Reko-reko wae ora. Mau kepiye mau sing nggon ngening-ngening. Kuwi ana senggakane ngene, Pak. Nengin nang supir motor mabur aku esir sing gedhe dhuwur supir motor abang sing tak esir wonge gemang supir motor ijo aku esir duwe bojo supir motor kilat sing tak esir wonge minggat minggat golek sandang pangan kok supir motor ireng sing tak esir wonge seneng supir motor biru aku esir karo Mbak Ayu supir motor cilik sing tak esir bener mbok cilik supir motor tumbuk aku esir nang rumah sakit lara malah belayangan tekan rumah sakit lah wong motor tumbuk kono no sura motor cilik barang disupir kira ya. Agak reka-reka mau kuisir kok karo mbok cilik. Kuwi pek gue rebutan ya ora.
ora ora urus. Kon rene Petruk e. Aku karo Petruk ki senenge ra jamak-jamak. Nuwun-nuwun, aku iki wonge mak jedul. Wonge durung ketok irunge mak delosor, nembang joget nggih. Yen tindak-tindak ampun dalu-dalu ndak kena sambang dalu nggih Kang. Ya wis coba tak krungu aku. Pikir-pikir sing dadi lurah ya keset, sing rundha ya do memeng. Diperintah karo lurah kon rundha tunggu gerdung nglempus wae. Penyabete sing rundha mergo si lurah ora kena tinulat ngono. Ayo karepe mono kuwi kegiatan perundan. Aning wong sing rundha ki do keset-keset kok nek ora ana biayane ta jura. Samu barang rundo apa meneh rundo agak ngenceng-ngenceng ke gapet ini rahu biaya yus. Orang menyang ya rahu kebangetan terkadang biayanya disi yuk wong ini teko sesok-sesok arah yuk mangkal kita nah, aku tau ngulai bagong tak kon ngenceng-ngenceng ke gapet aku tuh gapet tuh kaya raja mak tak kaya biaya mbak tak gulai ini dilihat yang ngelongan ini bujun ini lungong ambar tak injen ya, kok galar kok serendah-serendu ya. Bagi reko-reko wae ono galar kok serendah-serendu. Bagonge, bagonge nanti bagonge. Nek bagong gek rampung, gek rampung. Iki engko sida bubar bar gara-gara wis ora. Wah, rumangsaku angger muni wong telu do. Ubruk ngono kuwi gayeng. Gareng wis wong e cilik anggar muni klenengang senenge ra jamak-jamak luwe-luwe. Klenengan dirungokake piyayi ngono wis matane njur mlerok terus.
Ajen durung-durung iki mripatku iki mlera tak samplak sisan ora. Lah kok ngangonake wong kok. Ah wong semene kae kok sing dunekke kok aku kira ya ora. Nyur digawe-gawe. Ah gareng kuwi ayo. Luwe-luwe anggere muni nang pasamuan ngono kuwi wis arep mangkat kuwi wis kulo nyetang. Main raine iki main semeblak. Wah. Sogok lambemu anggere omong. Wong kok nembang kok ora. Arumangsa kok beda karo adine. Sapa? Lho aku ngono wae coba nek gareng ro aku ra anteng aku. Wong nek wong elek. Kok ngono kok nggo padu kok aku ora. Apa prayogane ngene wae gong saki nyawamu ijolno sae. Kae kae. Wedhus ki. Tunggah ana nyawa kok dijebol iki nek ora pancen wong elek ra ya ora. Wis, klenengan sing apik. Ben aku awet urip. Do kleneng ngono. Gending kok, ya tak gending. Sing ape nang gending ya kiai ini ben awet nom awet kiai ini kan ngerkrungu suara gamelan rak umure terus mundak kang gareng mau gending apa kowe kang aku gending malah lali aku omong gojing miring kok lali ape truk sambang dalu kowe coba saki kowe gending apa pelok apa slendro pun bopo tak miarso. Muni piye mau? Pun bapa pun bapa ora. Pun eyam. Pun wa. Panjenengane ingsun. Eta tembunge apik ning ora bener. Pelok apa slendro? Saiki malik pelok bem le. Coba aku setelno prau layar. Awas, pelok bem. Kong putri muni bareng ayo yo kancane dise gembira alera-lera banyune segara yo kon ayo
iki serendah-serendul iki apa? Isih joget aku mau. Wis. Wis leren. Lah kancane wis udut e isih serendah-serendul. Wah, aku seneng banget aku. Nung ning nung ning nung ning nung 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 ning nung ning nung ning nung ning tung keblak. Yo kok. Kepintereng mah dadi. Kemajon le nembang kuwi jenenge keserondolen. Apa ngono ki kudune nganggo pretungan nek njur maton. Yo. Mongko seru e. Seru cedok kleru. Wes kowe iki turu wae, Mar. Nembang wis ora tau bener sakmene iki keduwung mah. Tiru ki tiru gareng wis ora tau nembang anggar nek ora eling-eling ora nembang. Mah kepenak larase. Ha nembang arep pintra kok ngapa nek tanpa pretungan. Aku seneng ling gendang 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 gendang. Tua-tua wis werna-werna. Wah, jan. Anak-anakku pinter, ayo ayo le ya, do pangkur. Sebono kersane bendoro nderake bendaramu Angka Wijaya. Suwanono pertapan to, Le? Iya, Pak.